wong-wong kang dumadi vampir dening Sri Wintola Ahmad. Kori cendela katutup rapet sause wong-wong layat marang srengenge. Kang kakubur tono arume dupa lan kembang tanpa maisan tondo pakurmatan. Ing jaba tan keprungu playune wektu ler turangga kategarake tumuju pabaratan. Tan ana wong ngalembono lelabuhane srengenge kang esok mau nyebul slomprete perang. Wong-wong turu kepati ler kunarpa sajrone bandusa. Ing tembe bakal dumadi vampir kang ngisep getih bangsane dhewe. Yogyakarta 2022.